Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Balik neng channel Mbak Asih Katul mentul-mentul mantul. Mbak Asih lagi gawe bubur kacang hijau. Rene dik mendekat. Di video dik bubure. Genine mongah-mongah kene, delok. Jengkeng dik. Bubure. Nah, molak malik wis meduk karek ngemplungno santen. Ini diketno Mbak Seh. Ketno Mbak Seh. Golek saringan pe. Di santene. Persis kelapane dan metu santene. Mbak Asih carane nak mersih ngene iki ya. Dipersi ning jero baskom. Terus saya jadine santene ben do metu kabeh. Nak santene kental akeh kan winuk ya lur. Dulurku kabeh nang padha ning omah Mbak Asih. Mengko tak paringi bubur kacang ijo. Ijo royo-royo. Oke, saringane kok ngantek loro mencacah. Mbak Oki saringannya ya karo di video kita cedak-cedak. Nak video ini nanti mundur ya. Ini kamera mainnya Mbak Asih karai yang ini lain dari yang lain. Jadi ini ya raiku gak boleh ketok no dik. Waduh nanti mundur dik raiku karo meresi santen ketok. Ketok. Raiku ya kudu mlebu YouTube kok iki. Ben terkenal. Mosok sing mlebu YouTube santen netok, diki nak video meneng ae. Ya. Gak sampe lok ngomong. Mengganggu konsentrasi. Emangnya lagi sinau. Gak sampe meneng ae. Meneng ae di diam. Diam itu lebih baik daripada banyak ngomong. Aku dong banyak ngomong. Oh alah, niki ngeplok apa? Ngeplok uyong ngene-ngene kiai lurisone. Gak iso ngeplok sing wah ngono ben terus viral ngono kok iso. Ngeplok yo embo. Dupiye ngono. Ben piye, ben viral ngono kudu piye lah. Kayak komentar ya lur, lur. Ben iso munggah kaya kanca-kancane. Ben melu tenar. Dipersi sing apoh kaya mersi gombal ngono kae lho. Ben atus. Tes tes edik, melare edik, dimplungno santene. Enak ini ketek ini bisa raja jelokno ya. Oh irang aja di elokno ketek ten. Wah ketek winu ya. Walah sing kok lemangan nak karo meremelek cah cah. Iki jelali gulane abang. Dimplongno, dilebokno. Tandane gula abang sing apik karo sing ora. Emang tak lebokno kulkas. Gula abang sing apik ngene iki. Gampang gampang ajur dekne. Gula abang sing apik. Ciri-ciri tanda-tanda gula abang yang bagus murni iki. Gula abange renek campurane
Nak gula abang sing ora apik kuwi atos ya. Campurane apa? Karak. Jagung. Nak pas jagung murah kae cuman rata-rata dicampuri karak. Ciri-ciri gula abang sing apik. Pokoke di coklek ngono. Empuk. Dipangan. Nah. Nyuk. Legine iki ya legi klopo. Gak mblengeri blas. Tipetku mosok pe tak lebokno wajan, aja gak apik. Dingko bubur dipangan wong akeh. Tipet cangkemku tak bokno wajan nyisani wong. Tuwek-tuwek, gak apik dosa. Apa aku nyempok video? Udah. Ini wong desa ini masaknya orang nganggu ukuran ya. Perakiraan. Nggone perakiraan cuaca. Langklung ngicipi cocok wis. Kurang mboi. Nggak nak wong Jawa iki. Coba petman molak malik ya. Walaupun gawe bubur kacang ijo aja lali dimplungi uyah sak jumput. Uyah kuwi fungsine apa? Nangekno rasa. Rasa, yes. Kemlutuk kae kok ampase jek mang tak jipuk sing kentel tok engko ampase petak nggo kelan keluweh. Dingin ngunduh keluweh. Ngengeh telu sing tuwek-tuwek. Dinggo dhewe dimasak dhewe. Ngeta aku dik video dik aku dik. Waduh dik. Mbak saya pengen mlebu YouTube lho. Yo legi yo tanganku tipet gula. Sik tak iso. Nak ngicipi langsung kayak tangan, kayak sendok. Aja kok ngene iki langsung sakno. Wong padha disisani gak pe. Ngelak malik iki tandane wis mateng santene. Nak masak santeng sing mateng sing medhok ben wetenge gak loro siji loro ben gak cepet mambu. Wis legi. Wis sinu. Lah. Nyus tenan. Pengen bubure Mbak Se ya ndak rene. Nggo mangkok apa tak dhewe plastik nang go mulih stok Mbak Se iki pokoke lomo. Sing seneng karo channel Mbak Sel aja lali di like, di komen, di share and di subscribe. Tutul tombol up. Tutul. Lalah, ngomong ijek koyo cah lulusan PAUD. Tutul tombol abang. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.